Lamat-lamat ungul nyogrong selama ngungkung ungeling ketawang puspa warna hanyarni rawipun kadang pisan sutresna ingkang micil saking bletuk Sida Reja Godian Sleman. Sendherekaken Risang Pinanganten Sari Indra Dimas Bayu Nugroho Iwah Dina Ayu Debitri Retno Tri Arumi Lono nanti enggak nol kadang bisa terus nol ke sakit Sidorejo kaos tinggal pendo kontol nipo awit sekaripun Sang Pinanganten saking Tepas Wangi ingkang handherekaken dereng samekta ing gati awit menika Pinanganten Saripit ingkang badhe nderekaken sengaripun saking Tepas Wangi menika ingkang kapatah nembe wonten kepentingan sawetawis. Kanthi menika bilih hanyarengi rawuhipun kadang pisan sutresna ingkang saking Bletuk saking kanca-kanca BK kesangiri kanthi ungeling KBGR Kebo Giro.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing jawab nembe ngajeng kiambak nih. Inggil ku jan tesih nyenyet nih. Niki sing kersa jawab muga-muga rezekine kathah tur barokah. Sing dereng kersa jawab muga-muga rega lombok medhun. Ajeng kula baleni ping 3 niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, alhamdulillah, ngoten gek berkah, gek mengke kanca-kancaku mbedobeki, muga-muga. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wonten ngesanipun saking para pendhen sesepuh ajeng sepuh ing patos pinudi budi saken abekten saking yang para pangemban-pangemban teng praja Pamengku wilayah. Saya ingkang saking Sidorejo Ngodian Sleman saha ingkang wonten ing dusun Sumur Giri Purwa Kapanewon Purwosari ingkang sinuba saking pakurmatan. Para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kawula takdimi saking sedaya pituwah-pituwahipun ingkang sinuba saking pakurmatan. Bapak Ibu tamu kakung sanul putri linangkung keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyati Wah Ibu Sri Lestari sak rombongan ingkang saking Bletuk RT Gangsal RW Kalidoso Sidorejo Ngodian Sleman ingkang satuhu kula hormati. Para sanak kadang mitra karuh tangga tepalih ingkang tansah cinaket. Kepareng kawula gembel kamardikan munggel pangandikan wanter dawuhipun ingkang hamengku gati kadang kula anem Dik Kasmin kalian Dik Surani wonten ing kalih menika ngawontenaken tata upacara ngunduh mantu mekaten ingkang sampun kaleksanan kaijabaken Dimas Bayu Nugroho pikantuk Mbak Devitri Retno Tri Arumi ingkang sampun kaleksanan kaijabaken rikala dinten Sabtu Surya kaping 13 pranipun Juli nggih kalih 26 wonten ing Bletuk RT Gangsal RW Kalidoso Sidorejo Ngodian Sleman. Pikantuk berkahipun sagung para rawuh lumampahipun tata upacara ijab kabul lancar wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kan menika nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi risang pinanganten sarimbit ngancik wonten ing madyaning bebrayan ninggal dados keluarga ingkang ayom-ayem tata titi tentrem ngantos sak puputing yuswa. Inggal-inggal pikantuk putra saha putri ingkang soleh-solehah dumados keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah Allahumma amin. Bapak Ibu sinambi anjerantos mbok pilih dereng wonten sasmita adicara kapurwakan kanthi kepareng sange kanca-kanca Banyu Kurung Entertainment marak sowan mijil saking dusun Gubar Giri Purwa Kapanewon Purwosari. Marak sowanipun pun sungkuyung paraganipun wonten kalih lajeng penyanyi wonten kalih las. Sedaya mijil saking Gunung Kidul. Ing samangke badhe nderekaken lumampahipun adicara ngantos paripurna saha nyunggata rawuhipun Kadang Besan Sutresna ingkang saking Ngodian. Kalih menika pinangka minyak piring sasana ingkang marak sowan kanca-kanca BK Entertainment pun sungkuyung MCR Audio Sound System saha kanca-kanca 3 studio ingkang mijil saking Banyu Meneng kalih Kalurahan Girarjo Kapanewon Panggang. Semoga kanca tembang pambuka Banyu Kurung Entertainment.
gawe kipas dhewe. Golekno salin iki lho iki wajib lakoni dodol pitik Banyu Kurung menengok tembang pambuka daya teko watir takon mandek kono nggih hanyarengi kanca-kanca sinoman marak sowan cas pasugatan dararan sarta unjukan mbok bilih sampun pikantuk semangga pun rahapi kanthi merdika sinambi nglaras kula sak kanca saking Banyu Kurung Entertainment. Saderengipun badhe nyuwun pirsa menika keluarga ageng ingkang saking Gudian. Niki wau saking mriku tabuh pinten, Pak, Bu? Setengah 8, berarti lancar nggih. Miyosipun pundi? Parang titis minggah napa siluk minggah? Siluk. Wong klastane nek medal niku mengke mampir obelik. Oh mboten. Nggih matur nuwun, mbok bilih wonten ing tlatah Gunung Kidul menika tebih ratu namung cedhak watu. Dadi mriki pun radi ngrunjal ngapunten nggih. Kabupaten saking kemontenan mbok bilih menika mboten kok ateges ngicali saking sedaya pakurmatan wonten ingkang lenggah wonten nginggil nyun sewu wonten ingkang ngandhap menika VIP Bu ingkang nginggil menika lantai setunggal lantai kalih lantai 3 tesih wonten Bu nggih nginggil mriku mboten ewuh mriku mbok bilih ing samangke hanyarengi anggenipun sami ngrebut sugatan warga ageng ing saking Gudian ngersakaken lagon kados napa menika nderek sing campur sari alus, seragenan, nek dandut dereng luwes Bu niki. Caping gunung napa caping gunung? Caping gunung, nggih. Ayo Basingah. Dikancani. Nggih siap. Kula bawani Bu. Niki mengke mlebete. Siap. Yo. Timo. Nggih, matur nuwun kanca-kanca niki sepatipun ngiringi Basingah ngenipun marak sowan. Nggih, ngaturaken kula nuwun Kang Mas. Wonten ing dusun Sumur. Pun ngertos. Oh, tak kira nek urung. Lah wau lak ya alamate Sumur. Daleme sing duwe gawe wis bersarung. Dereng. Nah, kaya nyuwun pirsa. Endi? Kuwi. Anggris ngene iki wis gatel.
Ya orang mesti kok ya. Ya pokoknya anggere ngerti aku mesti gatelen. Walek sing gatelen kowe kuwi kok ya. Masa? Oleh iya. Ya. Ngapa Kang Rubio? Ya, kowe kok galak temen tak agek teko mbok ya alus karo Kang Rubio ki. Ora iso. Malah engko malah salah gedaden. Tidak ada episode selanjutnya. Oke. Enjih menika ingkang baken ngaturaken nuwun kula nuwun rumiyin dumateng Monggo. ngarsanipun Bapak ingkang Hemengku Gati. Bapak Kasmin Oh nggih niku wau. kalian Ibu Surani. Nggih. Kayak niki awak dhewe marak sowan langsung sampun wonten panyuwunan lelagon Napa? samping gunung. Menika minangkani Ibu sinten menika ingkang nyuwun? Ibu Hemi. Nggih. Ibu Heni ingkang saking Pidalem Gudean. Kemudian nggih. Oh Niki nggih. mlebetipun BPJS napa umum, Bu? Oh. Ije esuk ki ya mbuh. Nggih, Lho, ingkang aku rak baken yo- Kang Mas, Nggih. derek Mangayu Bagya dumateng Risang Pinanten Nggih. Sarimbit. Menika- Mugi dados keluarga ingkang tata titi tentrem, Amin, amin, amin. ayem-ayem, Iya, amin. dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Insyaallah barokah. Dipun paringi momongan ingkang soleh lan solehah Barokah. bejo donya akhirat. Amin. Nek bayaran ku ya le ndonga kuwi komplit. Lho lah ya apa-apa gur manut hitungane. Ing sambatan. Walah kae to wong wis gur jak jok. Boros. Santai Kang Rubio engko men rono basingan. Gah, Mas dicaosi tapi ngono nggih. Nah, minangkani saking Ibu Hemi. Ibu Heni, Oh, Ibu Heni. masa Ibu Eni. Ibu Emi. Oh lah, kupingmu. Ora ya ora krungu to. Iya. Saben bengi Lah sedeng to, mulakno ngomong aku ora lewat ngono. nyawang kona kaget aku Timbangane turu esuk. rasa dipetik tinimbangane turu sore Lah aku esuk kok. lek momone mau kebebalan ana Timbangane turu esuk. Marai gundo. bebasing Ngapa tukang esuk? foto rokok Nyapa? Iki ke disoting. syukur Mati. patena Mas Pindan le. yen memajang amung karo janur kuning Arep olah piye-piye serap penak kowe. wis ora penak yo alah basingan ning aja entek piro-piro itu boros Lho kahanan kembang wae tegor. Kapan apoe? iki cakupan kok Kembang. kembang wae Kembang. lah apa rumasamu Kowe mau tembang. kembang wae weton gunung Iki garapane Madura ta. Kapan kowe ning Madura? Bukane kowe gur ndek sunduk tok. pacitan Hai. Perang. sami Hei, ayo perang, hei. Kang Rubio. Rasa parian. Paling gur tekak-tekek lorek. Parian ra ono liyane. panas dan Janjine piye mas janjine kepiye esuk-esuk sampe
ngapa nek wis gedhe? Lha ya lekmu iku ngak. Lah gedhe ku ya butuh hiburan ya ora. Lah nek kowe ora butuh hiburan ta wis rono. Panas udan aling-aling caping gunung selegu tekek lorek Ora sah. Cah. Kowe iki do kurimen to. Eleh. sing saking godean wonten ingkang saged parikan mboten iki? Nah, Bu. Ana kupat bumbune santen niku enak. Ora pati yo. Kasinen. Wonten Pak, ingkang saking godean wonten mboten iki? Paring Tuku anu. tahu neng pasar panggang. Weh kae iki ora didol. Ora to. Tahune dhewe. Tuku tahu dipangan tekek. Ngalah gragas tekek. Gak. Penyanyine ayu, sikile mlethek. Endi? Ora neng yo sing mlethek liyane. Tekek ora ndase ireng. Ora lihat. Senajan to tuwek. Senajan to tuwek. Malah endasmu karo penyanyi. Ana kepiye mau? Tekek lorek ndak seireng, ndak Didem- ngapa le? didem karo aku piye? Sunat urung? Wes. Delok. Ayo wes. Nadian. Ayo. Nadian wadon sareta. Minum mane banyu bene. Nggih, menika sampun nggih Bu Emi. Kowe agek bawane, nggih Bu. Nembe bawane lah mau rembukane kuwi sak langgame. Sak langgame. Iya, dirampok sak langgame sisan. Anu garapane tayub, Mas. Garapane tayub, Yo. Dalem, Bu. Oh ngaten. Garwane asmane Pak Bowo. Oh, Pak Bowo. Embuh, Lah pun digarwane. mboten dijak. Oh. Lah rewel. Mboten Bu, monggo. Lah nggih, ngene kula ngrepoti tak tinggal kok. Malah diguang niku Bu. Mbrono ya. Ge ayo selak isin. Buka celuk. Lah yo ngomong. Dek zaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen tak openi sak ning saiki ono
Ibu anggrano kesetrum anggrano. Nyapa? Angger Bu, pengen. ngapunten nggih, Bu. Nggih tiyang pesisir kidul niku biasanipun sorak kethek. Dadi kulino. Nggih, lagi niki sing sak gurai Bu. Nggih niki bantrongane. Nika kok rae aman wong tangi teng mriki. Lah iya, dadose niki grup kethek. Kethek laras. Pawange enten dhuwur. Sapa? Kang Rubio. Lho, kan pawang to. Lah iya, Nah, iya. sembrono iki. Terus enek meneh. Apa? Kae dukuh. Ya men. Oh, Pengendali kethek. Lah mau nonton aku nang dalan kok. padake wong kubu. Ya. Niki pun zina Pak Duko. Mulane wingi ana kethek nggawa babu anak ketabrak motor. Lha niki muring-muring. Sabar, sabar. Ora, wong aku ra mboke kethek. Ye, dagelanmu ki lho lawas. Kisinan. Kisinan. Ning ndi? Sokor bisa nyawang gunung desa dadi rencana kene ora ilang kote padha lara apa Gol. digubune Pak Suyati lho. Heh? Pak Suyati ngantek gumen. Lah nyapa? Ngerti pola ngantek tel-telan nggih Pak nggih. Ketoke boyoke wis pegel. Lah ket mau wis lendean ae. Ayo Rana, sowan Ayo. Rana. Ayo sowan Rana. Sapa? Pak sapa? Pak Suyati. Pak Suyati. Nggih kalian Ibu Lestari ngersake Kula nuwun Pak Yati. Menika saking Gudean. Leres Oh iya, saya terima, Pak. Ibu. Lestari. Kula niku nek mboten galak ra payu. Pak salah sing alus akeh. Ngersake lagu napa Pak Suyati? Derek mawon ketok ra sanggung. Malah buka wadi. Yo sangu mosok tekan kene Bu ora. lagune napa? Napa Bu? Ngersake napa? Oh, sik penting meriah. Oke, Yo siap, siap. pindah tenda yo. Kan meriah. Kitik. Kendange ra gatekke penyanyi. Kendange. Kendang ono. Aku nek mlaku ngene kendang ono dadi pola terus dulu. Maro tak kendangi. Mbak Manten, selamat ya. Lagunya apa nanti yang diminta? Oh, Manut. Manut kok Oh, manut. Manut. Apa sayang? Singa renang. Oh iya. Berdua ya. Oke. Lagunya apa, Mbak? Oke. Ketrake muncul. Munyu. Ai. Gatel meneh. Kowe iki wong isinan malah tak ganggu. Isin kuwi tak Isen ganggu. kok ndek anak. Ayo, lagune apa? Apa? Elak kurang cedhak. Ora krungu aku neng. Lho. Tangane anyep kabeh. Sembrono. Yakin. Lah kok Teles. keringetan nih. Mumpung wingi sore aku takon tak sekseni sing saka Nggodean dorong bersa. Apa? Rencana putrane arak pira, Dik Rudi? 3. Tetep ajek ya. Tak kira nek keletan sewengi gek mudak loro. Ajek. Ora. Heeh. Leres mboten mudak, Mbak? Mboten. Telu tetep telu. Nek niku manut sing ngetengi kok, Mas. Sembrono. Iki jebul iki ana sedulurku iki saka Nggodean iki. Lha dek anek dulur mau ngendi anek dulur. Kae lho Mas Musi kan kancaku nyambut gawe ya. Terus Kelingan aku. napa? Rak nyanyi apa rak nyawer? Ora nek Mas Musi kena ora nyanyi, mergane piyayine isinan. Berarti nyawer. Kancaku nyambut gawe. Garwane gede arek niki. Mboten kandhani rewel kabeh kok. Lah wong aku ora rampung kok ya. Ayo, salahku gak acara diwiwiti. Aku meneh ganti penyanyi. Ganti penyanyi. Ayo aja gayemi wae, bayare padha. Ayo. Dulu sikik dulu.
Sesuk eneng kabar. Apa? Penyanyine BK keleleken apel. Kowe iku sembrono nang mangan apel takon maju. Jare mau Lis sing hati-hati, makame sing sehat-sehat tenang. Lek ngunyah ping 155. Ora tak hitung. Ngomong isih gede banget tak ulu kok. Nek kae lho, tanggung jawab. Kowe sing ngakon kok aku. Lah kok iso? Lah wong ngenteni sik Lah kok buang-buangan kowe to. Ayo maju. Iki kowe iki lungguh ah. Lah yo main kene main leren sik, leren. Aku ngerti nek piyayi apa penyanyi sepuh ya biasa. Tak omongi to sepuh ki yang sepe ampuh Ya cah. nek jompo. Lah iki jompo. Nek jompo. Jompo. Tak omongi. Aku wis tau nom. Kowe ndonga men sak aku. Kancamu serane kabeh lho, Mas. Ora sembrono. Sabar, sabar ndak boleh marah-marah. Sabar ya sabar nek bojomu le ngomong kancamu wis ra neng lah ya nusula. Aku ora kemrungsung putu kurang lahir kok. Kok ya betah men to ya. Penimbangane do rebutan dina do bareng ta. Men, aku rasa digameli. Ora usah. Ya. Nyanyi. Duduk. Iya, Bunda duduk ya, diam. Lah remas aku malah kaya asu to. Basi ngarusak dina iki. Basi ngarusak dina iki. Yo. Niku, ndekem. Oh, lah dibayar kok iki. Nek semen lah ora. Sing Lah ngakon kowe mak basi sing rene bayar sapa? sapa? Sing ngakon rene sapa? Padahal wingi nyuwune namung penyanyi setunggal. Penyanyi setunggal kayak niku tuku mungkin ajeng bayar. Lah iya wong BK kae ngirit tok. Penyanyi ya siji, manggulan loro, sempal lambene Kowe bar. telu mumbeki telu. Telu diutang. Sing daya kena. Wong ora ngerti kebutuhanku. Wis Jane wis nyambut dilunasi. gawe, nyambut gawe. Wis dilunasi sasi wingi, lagi tak ketabrak BKR. Dadi nek ya saiki wis empuh. Oh, ya idu mulai weh. Bengkok ana urusan meneh nah, aman. Santai wae aku tak. Ketok iki ngenteni sing saka kono kae. Ngenteni Pak Duka. Pak Duko? Ya, selamat ya Pak Dukuh Ya. ya. Ali-aline anyar. Di Tenggo. Ya dinane urung karuan. Dereng. Ning kan empun. Aku wis kendro membengi. Napa? Gek kapan kok lara ijab. Ning sesuk nyambat yo. Biyo. Aku Langsung kemringet aku jenengan. langsung balik kanan. Sok-sok ra rungu ya. Lah duko kita kate ngelongi pajak warga. Nggih, saos panglipur. Nggih, Pak De. Nggih, mau, Ngaturaken Bu. sugeng rawuhipun. Ibu ini Kadang saya kira sama besan. ngesake caping gunung. Nggih. Ya iki dicaos sing seragen-seragenan dulu. Sing seragen. Seragen. Boleh. Terus penting Pak, rak boten kesesa kondur to Pak nggih? Mungkin lah dari ngendika. Sampeyan iki. Ayo apa manut aku seragen ya Pak? Manut manis. Manis ya? Manis. Ini ya. kudu kenceng manis ya? Ini penyakit udah lagu deh. Iya. Permintaan saking pinanganten mangke sinarengan. Sinarengan. Mas Kasim ini apa? Tali asmoro. Oh. Tali asmoro. Oh. Tali asmoro. Tangsul asmoro. Lagune piye? Ayo. Monggo Mas. BK Entertainment. Yo. Hey. Hey. Yo.
colo adicara dereng pun wiwiti. Nggih. Awit wingking. Kayak mik. Kang Mas Rubio. Iya. Wis pirang-pirang sasi awakmu ora tau bali. Apa awakmu kecandral karo Elsi? Malah karo Elsi. Rubio. Ngapa basingan? Dadi Dadi nek ora kalah. Model ngene iki nek ora nekat. Ora ayu. Ana kethek wedok kok ngene. Iko kethek kalih segawon. sirep. Nyun pangapunten dumateng ngersanipun Bapak Tangane tamu. kuwi rasah ngono kuwi, tanganmu kiwa kuwi biasa bae. Lah nek arep biasa ora luwes Ning ya. aja medun-medun. Menda aku senengku medun. Kowe kuwi ngurusi wong. Sar. Lah mbok yo men wong gone Men, dhewe kok. dhewe kok. Lah kene piye men kok ya ta? Lah iya. Lah iya. Ayo aku nyekel nggonku dhewe jal cekelen. Nek ngene iki jan eneng pantune. Patune apa? Gethuk disawatke ketoke ndungkluk ning ngematke. Oh iya. Oh lah berarti mripate sing Lah yo salah. suwe-suwe Lah iya, iya. kira kowe. Wah, jan ranyak. Lho, panggung bebas. Sing ngerti kok menekke kera ku lho. Kok kera kuwi nggon mata lho. Lu Mripat. mesti. Lah apa sing kera? Eneng driji kira iki. Iki kiting. Kuwi sinting. Kiting, Kiting kuwi sing lulang dimasake lho. klinting, Klinting, Cuk. no. Klinting. Sinting kuwi sing itang-iting. Kiting nyok. Malah kabeh ngunekke munyuk. Wis ora. Jan rusak. Ora, saiki akur sayang. Sayang. Wah, Jan. Yo lah, Jan. Kate ambune. Kang Mas Rubio. Wah, jan aja ndungkluk-ndungkluk. Kowe nek ndungkluk aku tak ndenganga. Iya ta? Kico mania. Tak omongi. Kico mania. Jan kabeh. Tak omongi. Kowe kuwi tak paribasake kaya rokok perdana. Alah gaweamu arek ngemut to. Ora. Perdana iki. Gawe Perdana kuwi Rubio. elek banget ngene ya kuwi. Gak. Perempuan dasar anak nakal. Nah kuwi. Lah iya lah kowe kuwi senenge ngunek-ngunekke wong. Lah melet diurip. Beda nek mantene. Pramen Mantene karo kuwi apik. Wis ora ada rebutan aku. Ora. Kowe pramen karo. Ramen. Ramen. Doprak. Kowe dadi Doprak ya, apa? manut. Aku tak jadi wong elek bae. Lah dasare wis Eh elek. dasare wis elek. Lah mulane kuwi ora gidak-gidit to. Rumangsaku kaya dirubung Lah apa. sing ngomong apa iki sapa? Lah mulane kuwi aku trimo dadi wong elek. Lah iya, Lah kok ora elek. kleru to. Iya. Gandrunge. Wis Ya Gandrung. ampun. Gandrung. Iki Pate Sudo Beksa karo Sri sapa? Tanjung. Sri Tanjung. Seka uleman ndandake kuping iki. Seremuk iki. Karo nyileke Surjan. Kang. Anyar kok. Eh. Engko kek kathokmu ke pink Kang. Aku arek ngomong ora wani aku. Biasane nggone sing wedok sampirke dinggo. Kolor kae lho. Ora ngomong kolor ning kene iki kuwi ning nggone para pini sepuh, para tamu kok Iya. ngomongke kolor. Lah ngopo? Lah ya sarung. Isen. Ora isin. Apa duwe? Wes dah. Gandrung, Ayo, kokono kae. Gandrung. Ya. Terus, ayo Arep terus. sapa iki? Terus. Kowe cempluk apa piye? Apa Terus cempluk apa iki sapa? to, terus. Sri iki. Tanjung, Sri Terus. Tanjung. Wes Sri Terus. Tanjung. Kok nek eneng angin, culno ya. Pangapunten, Pak. Jan, Malah ngundul layah. malah dioba wong. Ngetoke-toke nek Surjane gegeden mah kaya lanyakan pedhot. Ah, Jan. Wes. Ayo. Tendang pedereng. Ayo. Menika Gandrung. ketapruk saking Ayo Jakarta diningrat. Saking grup munyuk. Nulodolaku. Duh Kang Mas, wonten panjenengan menika. Lanang seniman sing wadon seniwati kayane kumpul sabar
tanganmu kok tiker. Kalau neng kamera iki jentrek apa entrek? Aja anu kowe kuwi ngrayangi mayeng-mayeng marai ora kerasan aku. Senggakane kemu dibalik ya ta. Kico mania. Singa. Nganti mon ning pinggire sawah sing uleman do ngalamun mergo mikirke basinga. Kon wong semene mikirke Lah masalahe lemu njil-njilan ngantek. Wah, lah. Alamang yo kowe. Lah aku mau ning dhuwur kono melu kaya kesetrum gak arak kentir. Sik, tak tekoni. Lah nek umpamane aku iku meneng kaya gedebok apa awakmu ya seneng? Enggak seneng malah ge aman. Oh lah bangke. Kepiye? Enggak. Terusno. Lamun bisa gandaya. Basing aku rasa ngetek totoke wegang lho. Aku lek wegah aku ora mergone ngantek wek-wekan kuwi. Aku ora ngantek judeg aku. Ya nek aku wegah ra ndek dhuwit no. Aku ki ning kono kan ndelok agi teko. Ning kono kur doan-doan ben ngantek. Wah lah nek dadi bojoku ngantek kepoman. Tak omongi. Piye? Wong lanang ra modali rasa protes. Ayo Rono, tak omongi. Justru wong ora modal ge wani protes. Nek modal tak karepmu kono. Lanang ngapa? Arep ngapa nek ora petentang-petenteng kaya teko. Lah aku nek ora metung sampean dulure Sartono tak ilangi entupmu. Kowe wani ngilangi. Lah nyapa pidak gecek ngono nek. Jan, padake tawon. Wani apa ngusuli jarikmu? Wani apa piye? Wani. Kowe kuwi lho. Wani basing masuk ra wani ngusuli jarik kang Rubio. Usuli. Oh lah yo, ayo. Kene ojo. Tanganmu katik ndrejes. Kaya ora duwe apa? Lho, remangsamu aku menungso. Aku demit. Ya bener. Ora ngambah Rubio. Ngapa? Sate limo. Barang kowe cerak katik sangit. Jan rumangsaku le kurma ibu brah. Terus. Setengah 12 kudu rampung lho. Yo aman. Dolan. Arek dolan nyang anu, ngulon. Parang tritis. Ngulon. Nanti parang tritis. Heeh. Lah aku kan bolone kelowor. Kowe arek jolo ning kono. Ora. Ya marah jolo ning kono. Jolo gak aku nutuk. Alah padumu. Aku paling ora, Pak. Lho ora padake kethek tenan to, padake kethek. Lah, kene iki ya jebule kuliner ana to. Iya. Nomor pira? Apane? Kursine. Lah iki sarunge keri golek sing wedok. Pak lah sarungmu sing ijo ki nang ndi, Waduh? Bareng dibalekke amis. Aja sembrono, aja sembrono. Ayo. Aja sembrono lah aku seneng nek bojomu nesu kok. Nganggo gamelan. Wis sing penting tibane. Ora iso. Ora gendeng. Yo. Yang penting tibane. Sapi ayo. Gelang cilik munggih. Lho, ora petruk karo gamelan. Ora tiba. Ora tiba karo gamelan. Ora tiba. Ora tiba ya men lumah. Salah kowe engkele pol. Aduh. Ya Jan, aku barang cerak. Kowe nggawa apa kowe? Iki to. Iya. Garpu.
Arat Apa nyundep. tegese garbu ku apa? Garpu. Garbu. Garpu. Lah ya garpu kuwi tegese apa? Bio, bio. Iya, heeh piye? Garpu apa? bio. Tegese apa garpu? Sik. Ayo. Lo, ra anu saru to. Lah kok iso? Oh, lah wis Apa? elek iki. Ayo. Aduh, nyanyi. Aduh. Dina Minggu Mas ora tau prei. Nunggu-nunggu ora diamplopi. Mergane ra ono. Golek warji jangan amplopi dhewe. Jenenge Kang Rubia ora sida jagong. Aja sembrana. Iki wis padha iki berarti. Urung. Lah senggane kathik. Senggane wis terakhir. Urung. Lah mergo to, mergo awakmu kisruh mau kae lho. Kisruh lah kowe iku marai kisruh kok iya. Lah yo. Nah, saiki ning kene. Hamba Pun, kula kalian jenengan menika lak pun rasa kangen. Yen ngono ora sak kesuwen. Ayo nindakake apa kang dadi kewajibane awake dhewe. Ngestokaken dawuh. Ayo tak Kula derekaken, ayo. derekaken Kang Mas. mekatan wau Frahman ketapruk. Oprake elek gek do mulih. Gek golek kerupuk ben sujene nganggo sodo. Dereng wonten cecala? Dereng Mas, dereng miwiti. Wingking dereng napa-napa? Nggih, ngapunten nggih Pak nggih, nggih kabeh saya wontenan. Iki ketoke kayune teles, dados niku nek ajeng kula wiwiti jan mung cepet nek wingking dereng napa-napa. Ngapunten nggih Pak nggih. Nembe setengah 11 Pak, nembe. Kanca-kanca sinuman, gue pilih samangke kasanya Winsu. Entenan duwe omah sing rakus. Katresnan kebak kasih lan sayang.
Sinarengan lagunya Pak D. buat tembang lumantar Alista mereka menangkan di Banyumanan saking Grisang Binangatan Sari. Ya. Bu pilih sampun wonten Sasmito pilih hati coro kapurwakan kami nyuwun iti palelaipun dumateng sagung para rawuh kawula ingkang menika nderekaken dumampahipun hati coro wonten ari kalgan menika. Bu pilih samangke gen kawula nderekaken hati coro kapagali kerang pas kerang jangkep ingkang sing laras saking paukuran tata krami saestu nyuwun lumantar samudra pangsami kang saageng-agengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Wonten sanipun sagung para punika sesepuh aji sepuh ing pantes pinudi bisa kena bekten sagunging para pangemban-pangemban teng praja satria negari pamungku wilayah. Saya ingkang saking dusun Bledok RT Kangsal RW Kalidoso Sidoarjo Ngudian Sleman saha ingkang wonten ing dusun Sumur RT setunggal RW Sekawan Giri Purwakapanipun Purwosari ingkang satuhu kinurmatan dinanggung musripun Roko Mas Dukuh Bagas Bapak saya putamu Kakung Sono Putri dinanggung keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suyati wa Ibu Sri Lestari Sakula Wangsa ingkang saking Bledok Ngudian Sleman ingkang satuhu kula hormati. Para alim, para tokoh agami kita sakula bektosi saking sedaya pituwah pitularipun ingkang sunuba saking pakurmatan, para sanak kadang mitra karo tangga tepalih ingkang tansah cinaket. Kepareng kawula gempil kamardikan munggel pangandikan awet panter dawuhipun ingkang hamungkati. Kawula ingkang piniji nderekaken lumampahipun tata upacara ngunduh mantu wonten ing ari kalenggan mriku. Saderengipun kawula ngaturaken menggah urut rerencaning adicara ingkang sampun ninantem dening para kula wangsa. Sumangga langkung rumiyin kawula dherekaken tansah ngaturaken rasa puji syukur wonten Gusti ingkang Maha Agung ingkang tansah paring kanikmatan kawilujengan utaminipun ketetepan iman so Islam mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sholawat mewah salipun Gusti Allah mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah garwa putra para sahabat-sahabatipun para tabiin para ulama para kiai fa insyaallah tansah kita antu-antu sapaten samangke wonten ing yaumil kiamah Allahumma amin. Bapak saha Ibu ingkang satu gurmatan kepareng kawula ngaturaken menggah urut rerencaning adicara ingkang sampun rinantam dening para kula wangsa. Ingkang angka pisan pambuka katerasaken atur pambagiarja yuwana saking panjenenganipun Roko Mas Kasmin wa Ibu Surani ing samangke badhe pun soleh salirani panjenenganipun Adi Mas Rudi Ismanto. Pangandikan saking kadang pisan sutresna saking panjenenganipun Bapak Suyati wa Ibu Sri Lestari ing samangke badhe pun soleh salirani panjenenganipun Bapak Ismantoro dumawah adicara ingkang angka 3. Duka adicara ingkang angka sekawan panampi ing samangke pinangka talanging basa saking panjenenganipun ingkang mugati ingkang badhe nyelirani Roko Mas Rujianto. Katerasaken adicara sumene duka adicara ingkang angka 6 pungkasing adicara jimenika panutup. Mekaten Bapak Ibu menggah urut rencang adicara wonten ing ari kalenggan punika. Murih lumampahipun adicara saking purwa madya ngantos wusana. Pikantuk berkahipun Gusti Allah sehingga saged lumampah kanthi lancar saha wilujeng pramila sumangga kita pikak kanthi waosan basmalah ingkang ngrasuk agami Islam. Bepilih wonten ingkang ngrasuk agami sanesipun agami Islam kawicaksanan kawula sumanggaaken. Kanthi lenggah ingkang prayogi waosan basmalah kawula dherekaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi manani kawilujengan miwah kantentreman ngantos sak terasipun. Ndonga baticara ingkang angka 2 pambagiarja yuwana saking ingkang hamukugati inggih panjenenganipun Bapak Kasmina Ibu Surani ingkang badhe pun soleh salirani Adi Mas Rudi Ismanto sasana medal sumangga katur. Wonten senipun Adi Mas Kasmin wa Ibu kersa jengkasing palenggan andampingi Adi Mas Rudi Ismanto sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang taman ingkang satuhu lebda ing pitutur miwah pono ing pamawas ingkang pantes pinunti. Para pangemban-pangembating wilayah ing wewengkon Padukuhan Sumur ingkang pinangka Sulisrera ingkang tansah tinulat lan tinulati. Langkung-langkung dumateng kadang pisan Sutresna nuninjih Bapak Suyadi dalasan Ibu Sri Lestari Gutrah Kulawangsa ingkang pidalem wonten ing Sidorejo Gudian Sleman ingkang satuhu minulya. Sagunging para tamu kakung sumawana putri ingkang tansah pantes nampi ing pakurmatan. Para kadang rekda muda tumaruna ingkang tansah bagya mulya. Kaparenga kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami ngembil kamardikan sawetawis anggenipun eca ing pangandikan. Awit mradapa ingkang hamengkugati kula ingkang piniji pinangka Sulisalira talanging atur ngaturaken udaring gonta babaring sedya ing rikalenggahan punika. Kanthi kaperwakan sumangga tansah kula dherekaken ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat saha hidayah. Satemah kula panjenengan saged nyawiji wonten dalamipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani kanthi kebak ing kawilujengan. Shalawat miwah salam ugi tansah katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi samangke kula panjenengan tansah pikantuk syafaat ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sagunging para lenggah panjenenganipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah kanthi sak mardu mardikaning benggale. Sinartan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nuninjih awit karawan panjenengan ingkang sampun kersa minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Kasemin ing saperlu paring donga pangestu anggenipun Bapak Kasemin ngentas 17 putra putrinipun ingkang asesilih Nak Mas Bagus Bayu Nugroho kalian Nimas Ayu Dewitri Retno Tri Arumni ingkang sampun kalampah ijab saha kabul miturut satataning agami Islam saha adat ingkang kalampah. Mugia sri pinanganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ugi mbok bilih anggenipun Bapak Kasemin dalasan Ibu Surani anggenipun caos papan panggenan lan samukawisipun kirang nuju prana. Saestu lumantar kula nyuwun lumunturing samudra sih pangasama. Mbok bilih cekap semanten lan mekaten ingkang dados atur kula pinangka talangking atur ingkang hamengkugati tentu kemawon kathah kekirangan saha kalepatan. Pramila saking punika kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing samudra sih pangarsami. Kanthi panutuping atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken kanthi matur nuwun. Katesaken tata upacara ingkang angka 3 pangandikan saking kadang pisan Sutresna saking panjenenganipun Bapak Suyatiwah Ibu Sri Lestari ingkang badhe pun slirani panjenenganipun Bapak Ismantoro. Kali menika sasana wedal sumangga katur. Panjenenganipun Bapak Suyatiwah Ibu Pusat Jengkar Panjenengan anda pingi panjenenganipun Bapak Ismantoro sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sagung para sesepuh bini sepuh ingkang agung mastuti dumateng koyaning kataman ingkang pantes pinundi para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah sinuga teng pakurmatan para bapak so ibu ingkang pantes lamun to sinudarsana para muda werda ingkang bagya mulya alhamdulillahirabbil alamin kula panjenengan saged rawuh wonten papan menika kanthi wilujeng nirsambikala. Salajengipun minangkani panyuwunipun kadang kulanem nuninjih Bapak Suyati so Ibu Sri Lestari kula supados ngaturaken menapa ingkang dados wigatosing pisowan kawula. Ananging saderengipun sumangga kawula dherekaken mujiaken raos syukur wonten asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit barokah saha rahmatipun ingkang kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya siang menika kula panjenengan saged marak sowan wonten papan menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Keparenga salajengipun kula ngaturaken menggah igatosing pisowan kula. Ingkang sepisan Bapak Suyati saha Ibu Sri Lestari ngaturaken sungkem pangabekti dumateng para sesepuh bini sepuh ing pondok mriki ugi ngaturaken salam taklim kunjuk wonten asanipun Bapak Kasmin saha Ibu Surani kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi linambaran pepuji mugi tansah tinaketna ing raos suka basuki tinebihna ing sukerta tansah manggih kabagyan kamulyan Allahumma amin. Ingkang angka kalih Bapak Suyati saha Ibu Sri Lestari saestu rumaos bombong ing manah. Sasampunipun dinten ingkang sampun kapengker angijapaken putra putrinipun anu ninggih Nimas Ayu Devitri Retno Tri Arumi kalian anak Mas Bagus Bayu Nugroho saestu sampun kalampahan kanthi satataning agami Islam inggih wonten ing Bleduk dipun sekseni dening panjenenganipun KUA saking Budian. Alhamdulillah sasampunipun menika kula mangertos piyambak bilih anak kula kekalih ketinggal sami runtang-runtung boten kapireng pangandikan ingkang boten sekeca. Pramila kawula pitados bilih kekalihipun ing sak mangke anggenipun badhe tumapak wonten ing madyaning bebrayan enggal kula kinten kekalihipun saged mujudaken kulawarga sakinah mawaddah warahmah. Salajengipun wonten ing wekdal punika
Bapak Suyati so Ibu Sri Lestari masrahaken anak kula kekalih dumateng Bapak Kasmin so Ibu Surani so madyaning masyarakat wonten ing sumur pondok mriki. Kawula sumanggaaken kekalihipun anggenipun nampi mugi-mugi anak kula kekalih dipun tampi kados dene putra piyambak lan ugi dipun tampi dening masyarakat wonten ing pondok mriki kanthi sak sae-saenipun. Ewa semanten dateng nyanyi Bapak Kasmin so Ibu Surani ing mbok bilih ketinggalipun anak kula sampun dewasa ananging babagan bebrayan agung dereng kagungan pengalaman menapa-menapa pramila. Kawula sumanggaaken dhateng Bapak Kasmin so Ibu Surani anggenipun tansah paring wewarah, paring pitedah lan ugi para sesepuh wonten ing pondok mriki. Kawula tansah nyuwun anggenipun cawe-cawe dhateng anak kula kekalih supados anggenipun lumampah wonten ing madyaning bebrayan ing sakmangke boten nerak angger-angger ingkang wonten ing papan mriki. Kanthi menika sepisan malih ing sakmangke kawula sumanggaaken anggenipun nampi anak kula kekalih mugi-mugi sedaya keluarga ageng Bapak Kasmin so Ibu Surani so madyaning masyarakat wonten ing mriki saged nampi anak kula kekalih kanthi sae. Alhamdulillah kalau wau mbok pilih Ibu Sri Lestari bekto oleh-oleh minangka tandha tresna anggenipun bepisanan sinaosa mboten sepinten wujudipun mugi katampi kanthi rena ing penggalih. Menika minangka tandha tresna anggenipun sami bepisanan. Boten prayogi kula matur ingkang kathah ing mbok bilih samangke pahargyan sampun paripurna saestu kula sak kadang ing sak mangke enggal badhe nyuwun pamit lan saestu tansah nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula sak beret ing mangke ingkang badhe wangsul dumugi wonten dalimipun piyambak-piyambak mboten wonten alangan setunggal punapa lan mugi-mugi keluarga ageng ing mriki sak pengker kula ing sak mangke ugi tansah manggih kabagyan kamulyan tansah boten wonten alangan setunggal punapa. Makaten ingkang saged kawula aturaken kathah cewet kirangipun so kirang nuju prana anggen kula matur saestu kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kendharaken dhateng Sambibara. Matur nuwun. Bapak Ibu kepareng nerasaken hati jorok ingkang angka sekawan panampi kadhipun kongsunipun Roko Mas Rujianto sasana wedal sumangga matur. Kepareng kula marak sowan ngadeg wonten ngersa jengantika sami anggempil kamardikan sawentawis anggenipun eca sekecok ing wawan pangantikan nunjih muni dawuh saking panipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani ing saperlu ananggapi menapa ingkang dados sabda pangantikanipun Bapak Besan lumantar Bapak Ismanto ingkang sawau sampun kawedhar kanthi wijiling pangantikan. Mbok bilih wekdal ingkang sampun kapengker panjenenganipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani nggadahi panyuwunan bilih wonten ing titi laksana punika Sri Pinanganten Sarimbit kasuwun dipun boyong wonten ing tlatah Padukuhan Sumur RT 11 Kaluran Giripurwa Kapanewon Purwosari Gunung Kidul sampun dipun pinangkani pramila awit saking atas naminipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani
ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit panyuwunipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani sampun dipun pinangkani wonten ing rikalenggan punika. Ugi panipun Bapak Suyadi dalah Ibu Sri Lestari anggenipun salam taklim wonten ngajaranipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani saha sungkem mangabekti dumateng para pinisepuh. Kita tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan kawilujengan miwah katentreman tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalah sedaya kulawarga. Ugi pasrahipun Sri Pinanganten Sarimbit wonten ngasanipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani nuninjih Sri Pinanganten Sarimbit Bagus Bayu Nugroho dalah Nimas Ayu Devitri Retno Tri Arumi. Insyaallah wiwit wekdal punika dipun tampi wonten ing Kukuban Padukuhan Sumur RT 11 Pak. Dados keluarganipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani. Insyaallah Sri Pinanganten Sarimbit khususipun Nimas Ayu Devitri Retno Tri Arumi badhe dipun rengkuh kados dene putra piyambak. Mboten badhe benten-bentenaken antawisipun putra mantu lan putranipun piyambak mekaten. Ugi rawuhipun Bapak Besan menika dipun kandhani kanthi ngasta oleh-oleh ingkang mawerni-werni estu wonten ngastenipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani namung saged ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa upami. Mugi sedaya ingkang kaparingaken wonten ing wekdal punika dados amal kasainan panjenengan sak keluarga ingkang estu samangkih badhe dipun lintu kanthi ganjaran ingkang langkung kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ing mbok bilih cekap semanten lamekanten ingkang dados atur kula pinangka sulih salira saking panipun Bapak Kasmin dalah Ibu Surani kathah kalepatan saha kekirangan nyuwun lumunturing samudra sih pangangsami kanthi panutuping atur wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Duko Bagas dan Mbak Sumi. Terus hati-hati. Kita ngotot-ngotot seremah marang sowan, monggo. Mobil sampun menantuk upaya kita berbuka.
Buriko. Buriko. Kok buriko. Ayo. Ayo. Ya, digas dulu ya iki ya. Benak. Aja sira. Kadir ala kadir Aku teko kejuran ambani atiku jiwa aku setia bisa katamu diparani bojoku Wonge teko. bojoku wis aku entek donga lho kasih aja teko malah Kuwi mau teko sing nyerlok sapa? iki ya Lek Sing nyerlok sapa? wingi wis tak apusi lek kowe ning Onjangkan Mbah Lasya ana wong epo wo gek mesore bagus aja sirana langsa Lasya. stresi samangke saderengipun kawula tutup pisang pinangaten sarembit jengkar saking sasana pinajang tumuju wonten sak ngajengipun kori pawiwahan samangke jawat asta kalian Bapak saha Ibu tamu pun dherekaken tiyang sepuh Mas Kasmin kalian garwa saha Bapak Suyadi kalian garwa semonggo menawi mantane bedhar nggih tiyang sepuhipun nyicil mboten napa-napa. Nggih. Awit sekedap malih sampun wonten cecala azan dhuwur mekaten. Monggo Bapak Suyati sekalian Ibu. Lumampahipun hati coro saking wiwitan tengahan atau bukasan pikantuk berkat Gusti Allah saengga saged mampah kanthi lancar wilujeng. Para ilmu sumangga kita tutup kanthi wawasan tahmid kawula dherekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Sugeng kuntur sowang-sowang rahayu ingkang samya pinanggih. Aku kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.